Sirep toto pitoro niki kacat kundito kangkai kuadi doso puru. Iko marang sawi jadilin wido sewilangan 10 purwo waraning kawitan. Senadyan kada titeng jawoto kang sinonggo bantolo kasungan yang koso kaapit samudro ingkang samyo hanggono raras. Semanten kada ingkang samyo mermot tingkat jat nenging gelar gumelar ingkat jatan kadi kajating siang meriko ingkang kawis tinggal ageng regeng genggeng miwah semeruang. Milo saged kinarya dadi pambukaning panyundra purwaning carita ingkang winastan kondo bujo purwoko. Kondo maring caritani bujo marang asal papan lan kajati purwoko ing kawitan. Ing sekawit sinten ingkang kepareng mangku gatinipun inggih panjenenganipun Bapak Juwadi sekalian Ibu Suparti ingkang kepareng miwaha suto mahargya siwi Sriat Mojo punang temanten kekalih ing ari kalenggan punika den jumenengaken Ratu Sedalu Raja Sedina. Kawurian layap layap liyeping aluyup lir prati mori nenggo guswo kabekto ayu sulistyo ing warna bebasan yen jinondro kurang condro turah rupo lamun cobi den rumpoko rumpakane temanten putri rikmo ngemak ngembang bakung sinom rinunci gudek hanguduk turi netro kawis tinggal kocak lindri-lindri alis nanggal sepisan irung kawurian bangir lati es mungging memanis pipin duren sajuling jonggo mangolan olan undak kawurian raju mas wegging pranojo nyengkir gading bilingit wentis kawurian alus mulus tungkak bunder lir jinongko dari jimucok ring. Sagep biar kula amulat tindaing swasana pahargyan ingkang kawis tinggal endah edi laras kawuryan kawuryan Sriat Mojo punang temanten putri nalika semanten dipun apit dipun bopong romo lan ibu mandap saking siti hinggil binaturoto jumangkain suku tumapak podo piya ngarso tangkeping buri sedaya rumangsa bombong birawa ing wardaya wit saking anggenipun kepareng mangku gati den tenggani para pepundhen sepuh sawurining Sriat Mojo perang temanten putri andher ndali diri ginggang sinambung bebasan tan wonten pedhotilah menika ingkang sinebat kawinastan putri Domas Pager Ayu Soyo Dang Sriat Mojo punang temanten putri soyo caket nyaketi papan ingkang pinaci hanenggi papan panggih panggih temanten kakung lan putri panjenenganipun Nyai Juru Pangedi Busono saking Mbak Endang Tatarias Pelaminan unit pitu ribu bujang tetep meratitisaken salah beting sasono panggih panggihing temanten kakung lan putri paripurna habatugi apa kutinggal Sriat Mojo punang temanten kakung lan putri Gyo Sarwi Hambalang Gantal
Senti palang sawat ing gatel ingkang dumadi saking suruh lininting alit. Suruh yen dinulu seje lumah kelawan kurepi. Nanging lamun gini kitunggal rasa paripurna hambalang gantal kawurian siat ojo punang temanten putri ngaturaken sembah dumateng ingkang kakung. Paripurna ngaturaken sembah astaning siat mojo punang temanten kakung lan putri den tampukaken giyo siniram tirta wayu swindu dening Nyai Juru Pangedi Busana. Salebetipun nyiramasta sinartan ngrapal mantra sekti estrinipun nyuwun dumateng Gusti ingkang murba sagung dumadi purih bebrayaning putra temanten kakung lan putri tebih saking sekara-kara lulus karyan karahayun. Paripurna hambalang gantal kawuryan siat mojo punang temanten putri laju anjeng kundodok sesebuan atur sembah dumateng ingkang kakung. Saderengipun siat mojo punang temanten putri ngaturaken sembah kawuryan kumelawe astani siat mojo punang temanten putri giyo miji isamparen ingkang karwo anggenipun paring pawiji datan wigah wigih gambaraken. Lamun siat mojo punang temanten putri dados garwa ingkang bekti setia tuhu dumateng ingkang kakung. Paripurnanipun ngaturaken pawiji dumateng ingkang kakung kanan lan kiringipun. Siat mojo punang temanten kakung napak antigo ingkang cinaket ing bokor kencono. Semanten antigo pinapak ing podo pecah mbabiak sanaliko. Piak mbabiak antigo nggambaraken lamun siat mojo punang temanten kakung lan putri sampun pecah nalari wal saking kembuling tiang asepuh kepingin gesang man ring pribadi. Paripurnanipun paring pawiji kawuryan sirat mojo punang temanten kakung jajar sumanding sinengembat ing sindur dipun wontenaken adicara gendongan. Yang nalika semanten panjenenganipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu nuwun inggih panjenenganipun Bapak Juwadi sekalian ingkang kepareng mbopong kepareng apit kepareng gendong keng putra temanten kakung lan putri samudayanipun awit saking pangudas waraning griya kene-kene ngger kini ngir anakku sekalian ayo ayo ngir si ronda gendong ngir si ronda bopong si ronda apit ayo ngir anakku sekalian ayo ngir ndak tuduh hake marang marganing kabegjan marganing kautaman marganing kamulian deniro brayan. Muga anggonira brayan nggir manggiya katetepan kabahagiaan kamulyan. Kawuryan sampun paripurna sirat mojo punang temanten kakung lan putri netepi adicara panggih panggih temanten paripurnanipun panggih temanten den lenggahaken wonten manguntur kencana. Nalika semanten sirat mojo punang temanten sarimbit den apit Rama kalian ibu minggah siti ginggil binaturata
Kanjeng Romo miwa Kanjeng Ibu niki panjenengipun Bapak Juwadi sekalian ingkang kepareng gendong kepareng bopong keng putra temanten kakung lan putri nalika semanten Sriat Mojo ponang temanten saripit sampun netepi daweng Kang Romo kalian ibu anak kungger bucah bagus bucah ayu mapan ana ing mangsa iki uga kaseksana napa rupa punden nira yen to ana ing dina iki Rama ibumu iki misuda marang sira pratandha Rama ibu misuda marang sira nggir kursi kalenggahan iki lenggah ana semanten Sriat Mojo ponang temanten kakung lan putri tanggap sasmito ing swasana sigro sigrak lenggah ngelenggai manguntur kencana jelek sanalika tuwuh ageng prabawani ageng prabawa prabawani ing Sriat Mojo ponang temanten sarimbit sumunu sumunduling awiyat ngebaki jagat rino bebasan werek serong perangkul aduh mangklung cedak tumiyung endane asung pujo puji pambagyo harjo marang jumenenging sang rajindro aku paripurnanipun panggihing temanten kawuryan den lenggahaken wonten manguntur kencana manguntur kencana kang dumadi saking pangrut taning gading gajah sepuh ingkang pinalipit kencana ginepeng saderengipun ngaturaken sembah kawuryan Sriat Mojo ponang temanten putri ngaturi pawiji dumateng sukunipun samparanipun panjenenganipun Kanjeng Ibu samudayanipun pratandha yekti raos bombong raos bektinipun keng putra dumateng Kanjeng Ibu tiang sepah itu kanthi lirga mantos Sriat Mojo ponang temanten putri paripurna paring pawiji dumateng ingkang ibu nalika semanten Sriat Mojo ponang temanten putri laju anjeng kundodok sesebuan ngaturaken sembah dumateng ibu Kanjeng Ibu kula ngaturaken sembah budi kula miwah kula nyuwun pangestu saking panjenengan Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kanthi lirga mantos Sriat Mojo ponang temanten putri nunggih gendho ayu nur aminah paripurna paring pawiji dumateng ingkang ibu kalajengaken nalika semanten Sriat Mojo ponang temanten putri aturaken paring pawiji dumateng Kanjeng Rama saparipunanipun paring pawiji hiyo ngaturaken sembah hiyo ngaturaken bekti dumateng Rama lan ingkang ibu kawuryan sampun paripurna Sriat Mojo ponang temanten sarimbit lumarap lumarap ngabiyantara dumateng panjenenganipun Rama lan ibu kanthi lirga mantos Sriat Mojo ponang temanten kakung lan putri ugi ngaturaken sembah dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Idris Amin sekalian Ibu Mila Hatun Sriat Mojo ponang temanten kakung saderengipun ngaturaken sembah ngaturaken sungkem dumateng ingkang ibu saderengipun Sriat Mojo ponang temanten kakung paring pawiji
dumateng samparan ingkang ibu. Kawuryan sampun paripurna. Sriatmaja punang temanten sarimbit paring pawiji dumateng Rama lan ingkang ibu. Paripurnanipun paring pawiji Sriatmaja punang temanten kakung lan putri. Giya nyuwun donga pangestu pandonga slamet saking Rama lan panyunipun Sriatmaja punang temanten sarimbit katampi kanthi ageng pandonga dumateng Rama lan ibu. Nalikanipun nindakaken sungkem dumateng Rama lan ibu, Sriatmaja punang temanten sarimbit angles kekes kadya linulusan bebanyune onggang kelumpruk pindo kapuk saban duratan pono ningrat sekedhik tan darbi karkat temahan jegrek lir tugu Sinokarto. Paripurna Sriatmaja punang temanten kakung lan putri nindakaken sembah bekti dumateng para panundi. Paripurnanipun nindakaken sembah bekti dumateng panjenengane para pinundi. Sriatmaja punang temanten kakung lan putri mangsuli lenggah wonten dampar gading kencana. Panjenenganipun anak emas ingkang sinebat Pagrayu putri Dumas Minggah Siti Ginggil. Hyo ngaturaken kampil ingkang sampun kacawisaken dumateng Sriatmaja punang temanten kakung. Nalika semanten Sriatmaja punang temanten kakung nabi kampil ingkang sampun kacawisaken kampil ingkang isinipun beras kapuloso kacampuran arto receh miwah sekar moncowarno kawuryan kasutak wonten pangkone Sriatmaja punang temanten putri. Anggenipun hanampi asil guna kaya saking yang kakung Sriatmaja punang temanten putri kawuryan datan marebel gambaraken lamunto Sriatmaja punang temanten putri dados garwa ingkang gemi setiti tur ngati-ati. Sagebyar kula mulat endahing swasana paharegyan ingkang kawis ngal endah Edi Laras kawuryan
kawuryan sampun paripurno siat mojo punang temanten saribit ninda kena dicoro kacar kucur tompo koyo naliko semanten anak mas yang ngangkap iji dados putri domas pagerayu minggah siti ingin binaturoto ngaturaken sekul punari ngangwaren iji ni dumateng panggone Siat Mojo ponang temanten kekalih. Siat Mojo ponang temanten kekalih kawuryan dulang-dulangan gambaraken. Lamun to Siat Mojo ponang temanten kakung lan putri tansah setunggal raos lair kalian batinipun. Lan mugi-mugi mboten saged nyimpang-impang saking paugeranipun kautaman. Paripurno Siat Mojo ponang temanten kakung lan putri nindakaken adicara dulangan. Paripurnanipun adicara dulangan kawuryan Siat Mojo ponang temanten kakung lan putri. Nalika semanten panjenenganipun anak mas ingkang kapiji dados putri domas pagerayu minggah siti hinggil binaturoto. Ngaturaken tirta wening ingkang mijil saking Kendhi Pratala ingkang kapendhet saking kraton Ngayogya Karta Hadiningrat. Siat Mojo ponang temanten sarimbit kaparingan tirta wening ingkang mijil saking Kendhi Pratala menika nggambaraken mulih sabarang pakarti kang arsa linambahan linambarana weninging penggalih miwah menebing kalbu ingkang tinemu hayu hayem ha ngayomi. Sampun paripurna Siat Mojo ponang temanten saribit kaparingan tirta wening ingkang mijil saking Kendhi Pratala nalika semanten anak mas ingkang hangemban dados putri domas pagerayu mangsuli minggah siti inggil binaturoto. Kawuryan Siat Mojo ponang temanten saribit ngelajengaken adicara menggah salajengipun nenggih adicara panggangan menika nggambaraken pratondo hamiwiti pakaryan pakarya wonten salebetipun gesang bebrayan mulih sabarang pakarti kang arsa linambahan tansah linambarana pandonga slamet pikantuk bejo mulya kang sinedya rahayu kang sinuju tinuju Basuki kang kaeksi sarto gagah ingkang jinaka. Kawuryan sampun paripurna Siat Mojo ponang temanten saribit nindakaken adicara panggangan. Paripurnanipun adicara panggaman gambaraken pratondo paripurna adicara tuwin adicara kang sampun kasembadan wonten adicara panggih panggihing temanten kakung lan putri sampun dumugi wahyaning kalamangsa dumawing kodrat saking panguwasing Gusti ingkang murba sagung dumadi nalika semanten ana titahing Gusti ingkang sifat jalutan abimanaja kang sumedya netepi jejering agesang nuninggih Genduk Ayu Nur Aminah ingkang sampun jinatu kromo kalian anak Mas Bagus Muhammad Ridho Idris kalih kekalihipun sampun sahadi proyo kepingin gesang sesarengan kanthi nambut silaning akrami sarono nampi suci ning ijab kobul kanthi nampi nawolo polo kromo
kawuryan ageng Prabu prabawaning Siratmaja punang temanten kagung lan putri Puspindo prabawani Raden Danang Sutawijaya nggih panembahan Senopati Ratu Ngayogya Karta Hadiningrat. Nuwun dumateng para rawuh.